Wis dadi adat kebiasaan yen wong tuwa sakloron wis dipundhut sowan marang Gusti Allah. Kabeh sing ditinggal mesti njerit diwaris anak-anake. Ora beda karo aku dhewe. Bapak tinggal donya barengi karo lengsere Pak Harto ing taun 1998. Simbok kira-kira taun 2007 kepungkur. Lemah warisan ora pati ombo. Omah mung prasaja. Dudu sing regane atusan yuta. Apa maneh miliaran. Nanging iya jenenge jajan saka Bapak Biyung. Kudu didum ada dasar kesepakatan. Iso secara Islam sing gendong mikul antarane anak lanang lan anak wadon. Iso uga kanthi cara biasa. Diwaris brak padha lanang wedok ora ana bedane. Lemah sacepuren sing mung saimet ana sing dienggo dhewe. Ana sing dikongkon nuku sedulure. Kebeneran aku kupte gandeng karo wong tuwa. Mula sebagian dulur njur medal warisane marang aku. Omah tinggalane wong tuwa ora kabeh dibongkar. Merga isih kena tinggone. Mula dijarake ngono wae. Najan wangune omah wis rapati pantes krana ditugel kono dikepras kene. Ning kanggoku ya wis ben sak bentuk-bentuke. Omah aram kading dinggo turu. Yen bengi wae lampu diurupake. Turu lan kegiatan saben dina tetep nang omahe dhewe-dhewe. Dudu omah warisan. Ala-ala disaponi utawa diilangi sawang-sawange sing pating krembyah ngebaki jero omah. Sawijining wengi kira-kira jam 2 aku beragapan kami. Rumangsaku krungu lamat-lamat pompa banyu muni. Ndak pikir ndewore lagi ngunekake pompa listrik kuwi. Mula aku pun maneh arep nerusake lakune impen sing kepunggel ngedet. Merem sauntara lho lah kok pompa banyu panggah mengung. Aku nyoba marani kamar turu mesin dewor. Lah dalah ndak ungak dewore turu melepus ngorok senggar-senggur. Aku terus kriyip-kriyip nyang omah ngarep nggon omah warisan marane sumbere swara. Masya Allah, pompa banyu muni tenan. Sopo sing ngunekake? Batinku karo mateni sakor listrike. Balik neng peturon sak nyuk, krungu pompa banyu muni maneh. Ndak baleni karo githok mengkorok. Bismillah, mugi mboten wonten bilai lan rubeda. Aku ndedonga lambe ndremimil saklar ndak pateni maneh. 2 minggu candake bola bali pompa muni karepe dhewe. Saben wektu kuwi uga aku kudu tangi mateni nalika enak-enak makan turu. Ora mung kuwi tok. Kadangkala listrik mati dhewe. Malah tau uga tembok sing cedhak metran listrik tanpa sebab sing jelas. Sebelumnya ambiar tekan ngendi-ngendi. Bebayani yen kesenggol. Lampu uga asring mati. Masih lagi pirang dina diganti.
Aku malih kelingan melinge wong tuwa kae yen omah dijarake suwung. Sok-sok malah dinggo mondok makhluk sing ora genah. Apa maneh bareng ndeware ngimpi dipethuki simbokku sing jare pesen supaya barang tinggalane diopeni kanthi becik. Aku banjur kerep ngaji lan salat lail neng omah warisan kuwi. Awan bengi omah kerep ndak enggo aktivitas maneka werna. Uga turu neng salah sijine kamar sing biasane dituruni Bapa Biyung. Al-Qur'an sing neng kamar kono dadi kerep ndak waca. Wong sing wis umare perlu kiriman donga kok. Ujare salah sijine bini sepuh nanggapi prastawa sing ndak alami. Aja ditokake wae. Mung seneng nampa warisane imbuhe wong sepuh mau. Nggih, kula ingkang kirang paham bab gaib ngaten iku, Mbah. Jawabanku karo tekad sansaya sregep ngibadah sing sebagian muga ditampa Bapa Biyungku ganjarane. Muga-muga makhluk usil sing memba-memba simbok uga katut ora ngetok maneh ya Mas. Kandhane ndewaruku saben ngancane salat wengi. Amin, amin ya rabbal alamin, Dek. Suarane piring sing ditutuki makhluk nglambrang katut ilang pisan. Semaurku karo nerusake ibadah.